budaya sanggar seni mijil saking loro asli angkleluri kabudayan Jawi mugi tansah lestari widodo. Sinarung Sinto dadi budaya Kadhukut Mandala Audio Pop Video Syuting. Saya ditunggoni dulurku lanang. Ya alhamdulillah. Rada di ngopo ya, Bro? Sehat selalu. Betul. Sesuk pokoke tak ikek hadiah karipan. Omongan kok angger gableh. Lah piye wong gelem nunggoni ngasekane esuk? Lah piye aku mang ya rada nganu sithik, Bur. Rada apa? Wayah taman taman Kumbansari ya sawerane akeh. Heeh. Sing nonton ya akeh. Akeh to, Dik. Basa dagelan metu kaya tandur kurang urea. Karek lima kok ora gelem. Iya nek nglumpuk ning kene daya kepenak kok sing ana kursi kabeh. Rada di ngopo dong mbok Deku nunggoni ngasak semende-semende. Aja nangis sambok nek ngantuk. Aja nangis sambok wong. Nek ngantuk kira-kira mulai sisan gak apa-apa.
Syukur alhamdulillah Big Boss. Pokoknya alon-alon waton kelakon gremet-gremet waton selamat. Rina wengi awak dhewe rasa nyumbang apa-apa, nyumbange pandonga, dongane awak dhewe kudune sing apik-apik dong. Sing apik-apik. Mulane sida dadi budaya ditekakno ning daleme Bapak Yono iki kon ndongakno sing apik, wis didongakno Kit Rina mangasek bengi sing apik-apik. Bengi iki kok karek iki karek iya karek dagelane ndongakno karo ngantene. Ngantene Mbak Putri sing pundi nggih pun bubuk napa dereng? Wis bubuk ketok. Koyoke durung. Mosok durung. Kayake kae lho Bur bocah. Oh iya ceh hubungan aku ceh. Mas Taufik nggih dereng bubuk. Ya Allah le Ceh semangat. Aku ngelingi jaman-jaman ndek kae lho, Dok. Piye Bur? Zamane aku dadi nganten. Lho sik. Kowe tau dadi nganten piye? Enggak kekrek lambemu. Aku dadi nganten ning sayange sithik lho, Dek. Lah piye? Gawa uang. Berarti ora sida rabi. Ora dadi ngopo. Piye awak dhewe mung iso wenehi tutur-tutur. Pitutur kanggo temanten sakloron mumpung ijab wewungan biasane nganten iki nek bengi iki biasane lagi jam 11 mlebu kamar. Iki syukur-syukur gelem ngasakne subuh. Wah. Nek luar biasa. Subuh mesti entuk pahalane. Moga-moga alhamdulillah keturutan tenan dong pahalane. Betul rene sithik gen nganteni roh Mas. Pitutur kanggo temanten Cak Bodong. Pitutur kanggo temanten ki ora usah angel-angel ya ora usah sing piye-piye aneh-aneh, ora usah nganggo huruf hijaiyah wis dadi tutur-tutur. Walah potonganmu kaya ciduk kiwan kok huruf hijaiyah. Ciduk kiwan rambutku cewok. Ngawur. Potonganmu Lah aku disawang kok aduan iki tok kaya bintang film. Sapa Dik bintang film? Boy. Bodong, Pripun pripun. Barek alhamdulillah. Namung sampean ki ambak sing arani barek. Lho, sing enak sapa iki? Nganggo huruf hijaiyah. Oh potonganmu kok petelot budel kok nganggo huruf hijaiyah lho. Kok marani wong kowe anggere piye omong paling telonyor iki lho. Lah piye wong tak gambar mosok kowe iso. Lho kowe rupamu karo rupaku sawang paduan cemplorot takule. Semlarat kowe. Iya Dik aku elek anjen. Nggih matur nuwun nggih. Iki wong iki ndak mabuk apa piye kok Kandhane anggere nganggo huruf hijaiyah. nganggo contone alif ba ta sa jim ha dan sak terus. wih ra nyono ra ngira lele. Lha kenapa? Nek prei golek rosoke kok Cangkemmu. nganggo huruf hijaiyah alif ba ta sa jim ha ho. Sing tegese alif Ayo padha temanten loro iso rukun. Ndungu kowe. Sing jenenge alif Ayo temanten loro padha rukun antara Mbak Putri karo Mas Taufik iso dadi keluarga sing sakintul sakinah mawaddah warahmah sakintul ra nyono ra ngira to. Lah piye Bur? Pituturmu apik Dik. Lah iki ngerti dhewe temantene delok. Terus temantene Mbak Putri jawil karo Mas Taufik. Jawile ngene. Jawile piye to? Kae lho dungakno omongane Mas Bodong. Kayoke kok bener karo siji kanggo selawase. Kanggo selawase terus sing wedok ya nyenggol. Nyenggol piye Dik? Bres ngono mesti. Dadine iku Mbak nganten. Lho. Anapa Mas? Kowe iki napa? Dagli dhewe ngono lho, Dok. Apa nek dagli dhewe? Awakmu cilik ra apa-apa nendang kowe awakmu kok Maksude nyontono Mbak nganu kae lho, kuwi alif. Sing tegese alif iku mau. Alif Ba bakale insyaallah temanten loro dadi wong sing sukses iso duwe momongan sing berguna bagi keluarga, negara dan agama. Alif ba Taat karo bojo, taat karo wong tuwa. Kuwi diwajibno. Kudune Mas manten karo Mbak manten kudune taat karo wong tuwa. Taat ya karo wong tuwa, ya karo mara tuwa, ya karo bojo. Saiki dan apa maneh sok emben wong loro bakal urip berdua. Tidak ada kata-kata bertiga karo wong tuwa. Nek iso hidup mandiri. Ra nyono ra ngira tenan. Nyanyi-nyanyi bayaran. Alibak tak sak. Jimate wong rumah tangga iki ana loro. Apa ae, Dik? Sabar lan percaya. Pancen bener, Dong. Wong angger sabar iku pancene omah-omah
kanggo selawase tenan. sabar ngadepi musibah apa sabar apa wae percaya karo bojo. Didongakno bojone mbut gawe mulih nggawa rejeki sing akeh kanggo masa depane sok biyen. Tak bacok kowe malah. Sing hak. Wong wedok kudu ngerti ndi sing hak ndi sing kewajiban. Wah, pancen bener tenan. Contone piye? Sing kewajibane ngopeni bojone. Ngopeni bojone iki kanggone Mbak Putri. Heeh. Kowe ngerti sing hak apa ora? Sing hak sing ndi? Saiki ana pitakonan kanggo kowe. Heeh. Nek ana wong tuwa ngemiki anake iki hak apa kewajiban? Ya hak atau wajibe wong dadi ibu rumah tangga duwe anak cilik tetep hake iki ya ngemiki anake mosok dumbarong leleran. Ya beto. Kok bento lho, Mbak Putri iki nek sok nek diwenehi momongan, wajibane iki ya ngemiki anak. Sing kandha sapa? Lho, wajibane Mbak Putri. Mbak Putri sok mben nek kagungan putra arep nyusoni utawa ngemiki anake kuwi jenenge hak Kewajiban. Sing ngomong sapa tak ceprot sisan malah. Lah kok hak iku jenenge Mbak Putri iku. Jajal tak kono nek jenenge ngemiki anake ra. Hak le kowe tak omong kewajiban le ora ana. Pak. Mela aku ngguri lho, Dik. Moh. Dik mang bar tak 450 ya mek sediluk tok. Rasa dibuka. Ora buka kasnya dagelan ganteng ajak ning ngono. Kowe iki dagelan subur kok Rembang lho le. Sing ora di sawang kehaduan ketok gandeng kok sapa kok nrimo rono iki nggo apa? Ning ndi to, Dik? Ning Jambunan. Mbok yo ngono iku sok mben iki yo kondo aku kok tak transfer. Gak aku nuruti kowe malah kukut kabeh. Meniki yo Mas. Iku Mas Sing hok kok akeh men sing mbok takok. Lah dalah. Wong aku mikir kutok wis wong rasa turu mbok takon-takon kok barang. Pitutur kok ditakoki. Maksude nek ki mang apik ya monggo dinggo Mas nganten karo Mbak nganten nek elek aja dinggo. Soalnya apa dagelan ki menjadi media penerangan. Contoh-contoh sing apik. Contoh-contoh sing apik ayo dinggo bareng-bareng. Heeh. Sing elek aja dinggo. Bersatu kita teguh, bercerai kita kawin lagi. cangkeme. Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh anu. Krungu kawin lagi ya. Kawin lagi nek kowe wong bojoe wingi ditinggal rabi. Ora usah dibuka. Rasa. Pituturmu nganggo Mbak nganten karo Mas nganten. Mbak manten karo Mas manten. Iki aku pitutur kanggo Mas manten neh karo Mbak manten neh iki sing gen ora bubrah, gen ora congkrah, gen kanggo ngasek tuwa-tuwa. Opo mon? Gah jenengmu mbok leh. Apa lho, Bur? Majune ning. Ora usah akeh-akeh kaya kowe mesti kowe pituturmu ngono iki Mbak nganten karo Mas nganten iki mbok tekoki lali. Cukup sing nganggo aksara padha T3. Apa? T3. T3. Heeh. T sing kepisan, T pisan iki tata tutur tentrem. tumben. Ana tegese dhewe-dhewe. Aduh. Lambemu kaya lambe bebek. Ora ngeneleki raimu. Ngelumpuh. Iku mang T sing kepisan, Tata. tata. Kudu iso nata awake dhewe-dhewe nek wis duweni bojo. Tumben ki kok ganteng men, kok pinter sisan. Lah apa wae mlayu? Bayaran tek yo mlayu. Sesuk nang main rene iki rasa ngajak terus. Rasa ngedeni kancane ah. Ayo, T sing pat-pat trit. Tata, kudu iso nata awake dhewe-dhewe. Mas manten karo Mbak manten iki iso nata awake dhewe-dhewe nek wis duweni bojo. Betul. Ora entuk nglirik ngewonengen. Contone kowe iki. Aku lho apa? Duwe bojo rasa nglirik kiwatengen siji kanggo selawase contone Mbak Putri. Lah aku bojoku tak sayang sampai sakiratul kasanah wakin ada banar. Sakiratul. Mane sampai dunia. Lah iki contoh-contoh sing apik. Sing T nomor 2. T nomor 2 Mas. Tutur. Kudu Iso nuturi endi sing bener endi sing salah. Rebutnono salah aja rebutno bener. Nek rebutno bener Kleru, Dik. nek rebutan salah. Bener. Contone Mas manten upama salah. Betul. Kudune sing wedok ndang gage ngelingno. Mas tindak landukmu iki kleru. Oh, itu. Sing wedok kleru, sing lanang kudu ndang ngelingno, Dik. Dik tindak tandukmu iki ya kleru kudu ndang dirubahi.
Kowe tumben bengi pinter mbok sebab dipicet cengelem. Pinter wong bar mbok jak ning pojokan kono entek 350. Terus Sing terakhir tentrem. Wong omah-omah iki bakal sing digoleki ya tentrem, adem ayem ndang cepet diwenehi momongan. Nek wis duwe momongan bakale wit klopo kae nek wis ndoyot bakale mbakah. Nah, Bakoh ya. bakoh. Contone Mbak Manten iki ndang cepet diwenehi momongan. Piro Mas? Momongan. Tak takokane. Takoki Dong, sik, nek masalah iku aku ndredeg kepengen nyuwun larek pinten Mbak Putri? 5 masalah aku angger sedilik ya mlentis iku. Mbak Putri Kok nambahin 6 bur gen koyo kesebelasan. Mase nyuwun 5 jenengan sanggup, Mbak? Men, Mbak Putri gak sanggup lah dong. sing lanang ndek bedil. Anggap macem-macem. Muga-muga keturutan duwe anak 5. Iyalah ora apa-apa. Ora apa-apa. Jarene banyak anak banyak rezeki, sepenting ikut Sing program. ngomong sapa? Sing ngomong yo wong-wong ya. Alah. Kok ngalku iki kok kandhan mah juguk terus. Kok juguk piye kok juguk ngeleti sirahmu lho. Kowe ngandakno banyak anak banyak rezeki. Banyak anak banyak rezeki lho Mas. Alah Mbak Ayu iki lho anake gur teluwe kemeng tukaran karo bojone terus. Kok iso? Alah perkara anak Mbak Ayuku. Anake telu iki lah tukaran terus lho dong. Lho kok iso tukaran terus sebabe apa? Anake nomor 1 iki lanang. Lanang. Nomor 2 ya lanang. Buri dhewe wedok. Wedok. Iku wah tukaran terus karo bojone. Kok iso tukar sebabe iki mang lho? Lah bojone ra tau mergawe, sing lanang ra tau mergawe, mikir sok ben anake gedene iki mergawene apa. Mulane tukaran terus kowe kok ngombrakno banyak anak banyak rezeki iki lho. Nek pengen duit berah yo gampang. Gampangnya piye? Anak dol kandhani iki, anek kok nyedol. Wong iku nang Jawa iki banyak anak banyak rezeki. Banyak anak banyak. Sing penting kudu ikut programnya pemerintah. Contone 2 anak cukup. Rabi, keluarga bercelana. Dadine sewetrum lambemu malah. Setrum terus. Keluarga berencana. Nah, nek ora direncanakan nek panggah ngono ya dadi terus wong kok. Sing penting ki awak dhewe matur sembah nuwun karo Bapak Yono sak keluarga. Pancen bener. Wis nimbali ketoprak sida dadi budaya, rezekine tansaya akeh, panjang yuswane, sehat sak keluarga besare. Semono uga ya ketoprak sida dadi budaya, masak bubare main kok sambing kene sak mengarepe diparingi kelarisan, kelancaran, sehat kabeh. Amin iki ketok wis dirasani panitia Desa Sambing. Sedekah bumi kita ditimbali mrene neh. Ning mang kami tuwut mbah Modin lho ketoke pesen karo aku, Dong. Pesene piye, Mas? Sida dadi budaya sok gas desa main ning kene dagelane karek subur tok. Loro lho nyuk-munyuk. Piye lah, Tek? Dagelan SDB kayak biyen mula loro. Karek subur tok jalukane. Lah terus bodong isdet alias modar, Dik. Ora kepengen mati sik. Bojoku ijewinu kok. Wis kandhane guyu terus. Nek bojom karo bojoku japek bojoku le. Melepokmu iki lho. Kandhane kok. Kowe sore mang kandha jare bojoku kaya bojomu kaya Mbak Putri. Mbak Putri halah rasa melepokno wong kene kowe lele. Wancen tenan. Aku ndingi lho kepethukan bojomu ning pasar Tojanan. Lalalala. Cantik ah bojoku. Cantik piye do dinggo ngiyup wong e. Merongos kuwi. Ngarane bojoku merongos iki lho. Bojomu merongos. Bojoku merongos tapi kan ana kelebihane. Layak bojomu kaya duwe kanopi. Nyek terus. Aja usung isih apa amel urung bar kok. Kok tak ewangi wong kok. Aku anggere dagelan metune susah. Ana sing do numpuki kursi, ana sing do muleh. Ra dadi ngopo tetep semangat iki ketoprak dibari jam 7. Jam 7 opo? Ketoprak ning wis entek bayarane. Tenan. Duh. Diancuk iki. Kowe aja men ngrembug bayaran terus ae perkara kowe aku ndedel tekan jero-jero. Alah, kok tabuki rina wengi yo. Metu bar isak jam 10 balik kok adol wedhus. Ora masalah, sing penting diweki lelipur langsung wae. Iki malakone pamundutan hati-hati lho Pak Amel. Iki bengi iki ketoke kok disetting. Syuting karo dulurku lanang Mas Muh Vision. Sapa, Dik? Saka Bedingen Todanan Blora. Oh, Bedingen. Iya. Tangga dhewe. Karo son kondange Sambing. Mandala.
audio sing bose cilik cungkring lho. Mondol mripatmu. Bose cilik lho. Nek mlaku kowe roh, Bur. Mlakune piye? Nek menggok ndek iki aku roh menggok ndek iki. Menggoke piye? Pas rene menggok ndek. Bose Mandala. Rene, aku Rene disorder cengel kuwi. Ayo dhewe Lelipur. Iki awak dhewe ra wong loro tok. Ana bintang tamu saka Jawa Timur. Yo! Niken Salindri, Dik. Yo! MC ini, Bro. Baik, saudara. Nah, disiarno Niken Salindri. Yo! Sida dadi budaya iki ning Desa Sambeng iki ora nggawa awak dhewe tok, nggawa bintang tamu saka Jawa Timur Niken. Yo ora nggawa bintang tamu tok, apa? Nggo panggung, nggawa sound, syuting, tratak. Rene dong. Ayalah sola. Bem wong Jawa badan. Yo! Baik, saudara. Kangger tok salon penak ketok seneng. Kowe aku seneng angger ngene. Kowe kok ndut tak Bosku ning ndi ya, Bro? Bos esuk iki jak neh salon iki, Bos. Yo. Sing penting anu jare Bosku mbok kon nggawa salon ora nyeret-nyeret piye, Bro? wong mlaku wis kudu ngene terus mbok kon nggawa salon iku lho. Nyek. Sapa to? Sukarmen no. Sukarmen mripatmu no. Sokaryanto iki tek wonge ngono lagi. Panjang Yuswa. Nek ora ana Sukarmen, ora ana awak dhewe. Gede dhuwur, brengose kaya apa, Dik? Pager kecamatan Todanan. Yo, mari saudaraku. Ada artis yang satu ini. Kelahiran dari kota Jawa Timur. Siapa lagi? Kalau bukan, yo, Diwang emang. Ayo. Niken biasane ning jaranan no. Iki Samboyo. Goblok kowe ate blondrokno kancamu gene. Ngomong ada apa? Aku entek 3 second babal sak jero-jeroan mang apik iki lho, Dik. Lah ya iki ana suarane kok. Abene piye? Kok. Masa ana suarane kokok iki lho. Wong rek ayune ngene. Go mulai. Masa tak go mulane. Wis tambahno PCX, Pak. Kok tambahno PCX iki mbah nggo apa? Maksudnya nek kelamaran sok mbah nganggo PCX ngono lho. Ngono. Ana cah wedok kudune digodho. Kowe lagi nyawang bodine, bokonge kaya apa, Bu? Citakan wajan. Iku gak kaya cetakan wajan. Tak godhone, Dik, tak godhone. Tak gentung-gentang. Kowe iki aja melok nggodho. Engko nek aku gak diterima piye, Bro? Lah ya, wasa wae. Iki ngene nek sing gerak ora kecer ning tindul ngono. Sing maitan ijolo iki apik iki lho. Maitan sapa to, Dik? Metek kok kono terus kowe. Dadi kliru. Sirahe ning dhuwur kok mbok incang ngisor. Wong asu. Alah omong kok sing ora. Mbok delok masa kaya asu lho. Ngomong iki sing apik, masa cah wedok. Yen aku kangen karo sliramu. Wong anggere roken iki sithik kok. Jelalat. Nek bokonge ameh padha, ketoke kok gedhe kono sithik. Kono kan nganggep Pir apa? pir montor kok. Kok malah digodho sing apik. Etukmu nang bathukmu sing nonong. Enggutmu tes, janggutmu sing nyates. Letmu reng. Cangkeme. Gak iki luwar tenan. Lah aku sedina suwenge plang-pleng. Ngampleng aku nggo trik, kowe gak nggo trik iki tenan loro tenan. Aku dendam kok. Rikari kok timpuhe nggo ngelasno lambek kuri.
Kok let ning lho. Let ngurang iki ana tegese. Yo, apa? Aku letmu sing ireng. Numumbo. Lah iki lho mare mangkel nang wong. Kowe dagelan-dagelan kemproh kok malah sida dadi budaya. Numumbo artine. Apa, Dik? Panumu sing ngombe ya. Panu. Asaku anu. Pekmu. Omong kok juga kena loro. Ora Jawa iki. Ora Jawa, ora tata mah aku dagelan sampe sesuk sida dadi budaya rene karek subur tok tenan iki ketoke. Lho pekmu mudeng artinya ora? Apa to, Dik? Makane dagelan kuwi aja berpikiran sing kotor. Lebih ale pek muni. Duni sama. Lah apa itu? Pekmu Apa? ceplike sing gedhi. Iya Allah. Iya, jam ceplike gede. Apa-apa mama aku ngomong juara kok seneng amah. Asto. Ayo langsung. Heeh. Baba. Gak bayaranmu iki ning kene karek sambatan nek ngajak ngene barang iki lho. Kuwi dages sing asline bikane kotor kuwi lho, Bur. Lah piye aku ngombe rinso. Maksude ngene iki tak jane pas atodan tak tukon ali-ali nyuk. Ngene iki? Ali-ali. Iya. Dek. Iki neh. Semene ku ndak ya ora mulu-mulu. Apa sing molo-molo? Ini Maksudnya iki tak jak lungone Rembang, nek dadi bojoku tak tukokno gelang. aja gelem anake papat. Wis ayo ora usah kemayu. Heeh. Wis ditunggoni ngono. Eko mikir sing sita dijupukno. Ndi? Pokoke aku Mandala iki seneng banget bengi iki karo syuting apa bro lali aku. Wow, wisen gambarnya jernih, harganya murah. Asaku mahal. Wis pokoke murah Diaturi. meriah. Pokoke salon karo syuting iki ndek mau lho Rina godhokno Saringi do budal dhewe ngono. Murah tapi gak murahan ya Mas. Iya. Adik. Nek syutinge biasane digorengno sego wis budal. Sapa to? Movision. Mosok gorengno sego budal. Kandani wae. Ah, gorengno Dek sego. mang ana permintaan anu Mas, cinta tak terpisahkan. Sing lagune sing gandul-gandul gedhi. Tak waplok kowe iki lho. Sing apa to, Dik? Dodenok gandulmu kok gedhi. Padha ae tak setrum kengko. Dodenok gandulane ati. Oke, salangan Sido dadi budaya kerja bareng bersama Mandala Audio dan video syuting Vision. luar biasa. Luar Mas. biasa. Kita goyang lagi ya Big Boss. Jangan sampai tawuran, sing penting damai sehat. Kowe aja men salaman mbek iku terus sampe aku ae engko nek mbok go mulih aku sakit hatiku. Ora jare. Diaturi kanggo iki lagune cinta tak terpisahkan Dik. Terkhusus kanggo Mbak Nganen. Semoga karo Mas Ngaten cintane aja pernah terpisahkan. Amin. Hanya maut yang memisahkan cinta mereka berdua. Amin. Yuk ayo. Sido. Duh, wong ayo. Senajan tresnaku lan tresnaku kehalang oleh ortu. Piye to sayang? Tapi bakal tak perjuangno. Masa tenan Ngandhe janur ngene. Dolane ati dekane layani cacimu sehidup semati among ono ing ati rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi denok gandolane ati dekane nyulayani yo Cintamu sudah gak benar.
Iki mak ngono pamunggutan saking Kang Mas Big Bosku. Lagunya apa tadi Mas? Biar capek. Rindunya hatiku. Rindunya. Nggo HP gak apa-apa Dik, nggo HP. Iso ayo alon-alon. Ngapuntene alon-alon iki waton kakon gremet-gremet waton selamat. Ampun rindunya hatiku sayang. Sesuk. Aduh cemplung. Wis kado kangen wis pokoke kangen sok gas desa tak wenehi ngono. Mau nek kocar kacir live streaming masa kocar kacir. Digantos napa sing kepenak ngoten no? Manut pokoknya. Sing penting memberikan yang terbaik. Napa ora usah dipikir nemenan. Apa-apa rene latihan ajar kendel kok. Napa? Bapake Caping gunung napa Dewa Tresna iku? Dewa Tresna. Heeh. Sing Dewa Tresna. Dewa Tresna kok. Iki sing lagu kawak-kawak diungkrake neh. Dewa Tresna Mas Nardi. Buka rapopo. Heeh. Ayo diaturi. Joget iki duet. Heeh. Dewa Tresna iki duet Dik Naila. Ya Big Bosku semangat. Nglatih kendel sapa ngerti kowe sak bubare ning Sambeng iki sesuk ning menggurine ke dadi artis sing terkenal karo Niken iki sing ndhuwuri dhuwit Niken. Ndhuwuri apa? Maksude sing dhuwur-dhuwur ngono cita-citane Dik. Wong mekrok. Sesuk takon diet. Iki wis diet lho, Bur. Tahun wingi ngono. Gak iku saiki sapi. Dhisik tulin. Aku kok kudu malah wong kok. Dhisik iku kulino ngrumati tawon dadine kentut tawon terus. Ayo. Tawone saiki didol. Dewa Tresna. Yo, ora masalah. Cik Allah. Ajar kendel kok. Sing penting wani. Masalah anu pikir keri. Wis pokoke anggere ampek mandala iki sangsaya kendel. Ayo Mas Ipin. Mas Ipin lali terus Mas Nardi. Sabar. Ipin ora budal. Anggere Mas Nardi ketoke diworingno wis rada ndredeg sithik-sithik. Yo! Mandala Audio Joy. Wong wis lho syutinge. Luar biasa Cak Boto. Sido dadi budaya. bakal tak lakoni.
gedhe kena apa to jane. Ora usah dipikir sing ning omah. Wong kok diajari kentel kok malah ngeyek-ngeyekan. Wis dikeki bonus setunggal lagu meneh. Heeh. Pupuse nelongso. Ya wis. Gen sampai iki pokoke ning kene seduluran wis. Seduluran wong lagi jam 1 ae kok. Wis pokoke dikeki sing wis sing nyanyi aku tak sing joget. Saya tak sempat rom tenan lho lah. Kang ngobrol lah yo. Yo. Wow. Hey. Big Boss Mandang. Ning opo sifatmu saiki wis beda. Ora kok, Mas. Kowe ninggalke aku mendengke wong liya. Apa rasa tresnaku saiki wis sirna kaya lumutik pinggir segara. Taira Sesek ning jero dodo pancen nglarakake. Piye to, Dik? Arep kepiye maneh kowe wong randu. Aku pancen wong ora duwe. Aja selak batinmu marang kahananmu. Kambas bubu sing rasa tresnamu. opo iki sadenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. Wes kadung mati rasaku, kang mas rungokno tangisku, becike kowe saka uripku. Bari basah ganteng lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang sira. Iki wis jalanku, pilihane wong tuaku, sepurane yen gawe lara atimu. Sepurane tenan yo, Dik yo. Ora apa-apa. Nek aku pancene wong ora duwe, sliramu wong sugih. Aja mbok sia-sia to, Dik. Lara tenan kok. Sesek ning jero dodo pancen nglarakake. Arep kepiye maneh aku wong randu. Pancen bener kok, Dik. Aja selak batinmu marang kahananmu. Kambas bubu sing rasa tresnamu. Ayo Mas. Opo iki sadenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. Wes kadung mati rasaku, kang mas rungokno tangisku, becike kowe lunga saka uripku. Opo iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. Wes kadung mati rasaku, kang mas rungokno tangisku, becike kowe lunga saka uripku. Bari
basah grande lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang sira Iki wis jalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu sepurane yen gawe lara atiku Iki wis ana 3 tetembangan. Awak dhewe netepi kewajibane. Dek Nela yuk mangkep. Dek Naila resik-resik ning guri pokoke apa sing ning guri diresiki kabeh nang digo muleh. Aku diobati jito ngasa ilang suaraku. Mulane aku mau. Wuh. Pripun den bagus. Aku nek pajari pilek. Nek sampean pilek gampang. Umbeni rundap. Pasti niku. Langsung ceksek. Nggih. Kok lali jeneng. Ya Allah Gusti, ketoprak lali Jenenge subur. Nggih pripun? Suka langan suka nanging ya kudu tansah eling lan waspada ya. Pancen leres. Sipik gedang aja, sitik iding padha. Nggih. Sawise panjenengan ingsun jumeneng nata ana ing negara Jawastina, nggih, garwane ingsun diajeng Padmasari. Ngidam. Garwane sampean ngidam. Ngidam kepengin mangan anane pelem ing tangga jiwa. Pelem nggo jiwa. Sing mapan ana ing Pertapan Kendali Sada, sing duweni Eyang Resi Mayangkara. Lah, iki mau panjenengane Kakang Patiharya. Sudasya niki tak utus supaya tumapak ing Pertapan Kendali Sada. Berarti wis sampun ngerti mriko. Lah, kanggo ngawekane kahanan senajan to iki Jawastina lagi tentrem, nggih. Jeneng sira supaya dijaga panjenengan ingsun bakal munggah ana ing Sanggar Pamujam meminta kanugrahane Gusti supaya ponah jabang bayi mengko bisa lair sing sampun. Nggih, leres niku. Saiki dereke Monggo kula direk.